Kene no, kene no. Yo. Lah ya bae dhewe munggahne rene iki to. Numpang iki sik. Numpange kan bogo kok diarahne meneh. Iki rono. Kosek.
Nek kowe lungguh iki surungan nganggo sikil. Oh iya iya. Yo. Ose bareng kok. Ayo ayo. Dik. Rok. Yo. Oh. Wis. Lu Bang. Lon. Yo leh leh. Di. Rok. Di tang tang. Yo. Di. Rok. Bos wis dapat iki lho. Yo. Di. Rok. Dik. Ah. Se. Yo. Jiruk. Oh. Yo, jiruk. Yo, se. Malah kejepit, Mar. Apa sini teh? Dadungi. Yo. Jiruk. Oh, nyantol to. Langsung kembur kabeh. Lah ning nek rata ganjile palange engko. Jenengan mang lebokne niku ning gagan lombokne palangan ya. Yo, yo. Yo. Iki lho, taleni ngi wonengen sik dijaring. Dino ngene. Di tengah nera iso ya kuwi. Dicampangane iso lho. Kene wae apa kono, Mas? Ya kono ae. Dijare jebul. Tak peksa kamu. Tali kire iki aku gor ngene lho, Rek. Ora apa-apa gor ngono kuwi, Mas. Kowe ngono ora apa-apa sing kenceng. Isam. Tali ta. Wong ngono pakene ora apa-apa. Apik marang marang jeplak ora marang ora ana tekono-kono ora dibibul. Jeplak ora marang jangan ngetrilo ora marang mecah rekor kayu 6 meter tumpake dolak elok alon bul awon bul. Halo lah. Mapat kiri nih kamu. Baik kaya nek. Kabel sih. Mapat kiri. Alon-alon. Terus. Kami ini nyambung. Terus. Tidak, terus. Terus. Ini pol. Langgi. Terus. Alon, alon, alon. Terus, terus. Alon, alon. Kanan sih, lurus. Lurus, lurus. Lurus. Meh, lurus. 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 Kiri yo. Duh, ya kiki wong edan es. Ngo kayu sak gelem e. Anu Pak Rahmar? Lah, aku nang ngenteni kene. Lele. Bajidul tak alam. Terus, polke. Pak jelintrung. Terus, udah nak dewe.